Nek pesen sego goreng. Oh, apa pedes ra? Pedes banget. Sing siji pedes, sing siji pedes banget. Oh. Sing siji pedese sedengan. Ya. Tapi pedes lho. Heeh. Sing siji nang godhog ya. Ya. Sing teni ono. Ya. Lagu sore lho, Dek. Ya, Dek. Teni. Kepusan lek wele, wah jangan sih. Waduh, kepusan yang sekarang di sore hari.